Contoh sandine iki. Loh. Oke. Mas. Ayo maju kowe wani aku wani lho. Iya. Lho, lah. Oh. Yo lah, komar. Yo. Tuh, yo. Lah yo. Lagi setan dan tadi boyo kapan belum buai kau layak sani berantan di kubrek selayu no pas coy indah coy iki rayak dasmu modal indah hey, ya hey, no, no, iki sing kok caluk modal. Kabeh wis kapracun kang wong kowe kobro ora paling coba mantramu kobro wong lawane tane cita nibane sinamu rambut darboko tak guroni kowe no pas coy no pas coy Pelakon modar pongko yo Ira papa nemani pambawa arisan goblok. Kinaraya sagunging para prajurit sing kondhang kalungga sekti Mahambara. Kang nalika semana golek Sraya ngadhep dalan Joko. Sesare sagunge secaji kang nalika semana upaya jaya kawijayan Jenepo. Bumi wetan putih rupane dayane angin. Bumi kidul mencorok mangalat dayane Dahono. Bumi kulon gilar-gilar dayane Tirta. Bumi lor gerbang dayane Bumi Jenepo kang nalika semana lenori sang kobro sineblak sing kota kaprajukan.
Aduh. Aduh yo. Ayo cok, Kobra Mutiara cok. Bro, total kapal tanpa boyo. Kira-kira satu bro, kontal. Satu minggu prajurit, aduh. Loh, risak kemarin atau cecek. Dasar tersugih wangi, bondo gendel. Loh. DJ Alay tampil. Alay. Loh. Suradira Jaya Ningrat lebur dene Mayasuti. Bukale tayang mar. Iki utarane Makara ya iki dapurmu iki. Ayo. Ayo, saya geger saya rame kang sampe berangkake Kobra Yaksul. Dadang ini apa nih dadang? Dadang ora iso jungkir balik dadang. Salto. Kurang justice. Ayo saya ramil Kobra kinarya sanggunging para prajurit tatani saebah. Kobra anjeng gelek.
Dipase to Cit. Sing genah to. Kancane bener wae goblok he iki. Wae dipase. Ico ora. Iki lho. Dadi sik sponsore liwat sik. Wae. Oh lah yang nompa. Asu no bagi. Ayo, kepiano le. Wah, suarane kaya ngono. Ya. Loh, aduh iki pas Cit. Oh. Wano contohnya. Lah, ngono kuwi lho, Pak. Wano contoh plek. Haha. Lah. Lho, Komar iki lho contone iki lho, Komar iki lho. DJ Alay lagi cosplay. Oh. Ayo. Lho, paribasane ndase kaya rase ning pinter iki. Loh. Iya. Aku Mosokne pitik. Mosokne pitik talkun. Lah kok wale. Cukun talkune. Tak kecang nang mburi. Lah kok dapurmu le sing gawe perkara dapurmu Citati lho. Ayo sabar to kowe iki. Ayo. Acarane Cita acarane. Ayo. Yo. Ayo. Nyapa Cit? Ayo dibenake. Ya. Waduh lah soalnya melarat. Woi. Melarat. Woi Cit, nyapa to iki Cit? Melarat ge. Yo. Gek yo ki piye to ki ngadepi. Kowe ki yo ngadepi kobra sing kaya ngono ki piye to karepmu? Lah, ditan. Ayo ngono. Lah saiki Ya saya. kok lek ketok dirap-dirap. Lah iki lho, kalek pengen rohe to kabeh. Kira-kira ya ampun. Ayu wis. Ya, dia. Kok kowe. Ayo. Loh. Iya. Loh. Ora terus ora kerasa ayo. Dene iki keroyokan kobro dilagi lho. Ayo kilo acare yo. Yo aduh yo. Iya. Aduh iki yo. Ayo. Ayo sambut tangan. Panas. Setan nang kene iki lho. Duh, Komar malah itu berarti. Asu iki mar-maran. Reget mar. Oh, lah kok golek kesempatan. Loh. Nes. Aja gelem mek kuwi rase. Setane jurus ini. Setane nis. Oh. Ayo lu, udah lu ramene lu. Loh. Iya. Lah, bola ono bro. Sing arepe nyamar ka bro, bro. Lah. Yo. Lah.
Lagi lo, hati-hati bro, lah musuh bro. Yo. Lo, bapakmu lo dingin. Semangat Mas Janu. Oh, hey. Oh, joget dah, joget. Kurang banter Bu. Lo, awas ke. Lo. Ya. Terima kasih. Yang lain. Liane, ayo Liane. Oh, kok kurang ajar we, Bro. Ayo kan. Ora are. Nyapa bro? Oh loro bro. Dak loro dak, jaluk loro dak. Abang-abangnya jaluk loro dak. Nah. Loh, yuk. Ngose kok ditambahin aja samar. Iki sementara loro sik. Oh telu. Ya telu. Nah. Wes. 10 ya gak apa-apa Pak Dalan. Lan bro wer diantem lho bro. Sik dijugokne sing sitok sik dijugokne sik. Sik dijugokne sing sitok. Lah kalah. Wes. Lan Bunda Lia iki waduh. Loyalitasnya luar biasa duwite lho. Ora entek-entek duit. Banter tepuk tangannya. Hati-hati lo bro, gole balik di Solo wengko. Oh, nah. Lo lah iya, dintekne no, ojo digo mlebu ndak. Saka, keri. Saka, keri. Saka, keri. Ya. Aduh sakit. Ya setane ya asu wisan iki lirik ginjal-ginjal yo. Lah. Wah. Lah. Ayo citanya di cita. Citanya di cita. Mugi-mugi rezeki tambah lancar. Lah kurang cita urung. Ayo. Apa? Nah. Sing tuwek gak oleh iki ngono kuwi. Kula Bu, sing dereng kula. Kula dereng. Kula nggih dereng. Kula dereng. Loh, lah. Loh, Ita. Ora dirasa ora ngresi ayo candhak dasmu le. Iki yo yo
Yo, aduh yo. Yo. Ngece bro. Lah. Iya. Yo. Otong ngece bro. Ayo, setane bingung. Pak Cita, ya Pak Cita. Tulung ana Cita, tulung ana weh. Ya, iya tuh. Waduh. Aduh, yuk ayo. Cita kenapa, Cuk? Aku mau ndelok. Yuk. Ketok lah yuk. Ketok tenan. Mau Ate geruan di. Weh. Aku mau ndelok. Lebar enggak Pak Cita? Ya. Lah selalu dijit dudono. Kowe iki piye to, Cik? Isin aku kuwi. Loh, kok setakon aku lho. Ayo, omong kowe. Ya kuwi lho, Bro, bocah bro. Ya kuwi lho, Bro. Yoi. Ya. Aduh. Woi, Cik, diparani Cik, medeli Cik. Yo, upama ora rangkepan ngono sing seneng ayu. Hei, Tenan. sesuk marene tak gawa tak gekekne gumitir. Lho yo. Ya Pak Cita. Saman marene tak gawa tak gane gumitir. Nah, lek posoan Chandrono. Ayo, kepiakno dilagi dong. Loh. Pinter gue le. Aduh. Anake sapa? Cik. Celok ayu. Enggak. Hei, beci aku. Beci. Ke sapa ta nyoko ora sing depok barang. Nyapa? Ganti rono. Hei. Aku so. Ayo, ya terus. Hei, Mbak kan recet lah tua. Tak ngerti rek todot Mbak. Ada apa Mbak? Kowe kocak apa? Ayo, tarung. Ayo. Oh, tarang
Loh, saya rame Pak Clara. Loh, wis jarno. Sakit. Wis aja ditulungi. Aja tak tulungi bene. Ora apa-apa. Ha. Kok mau tulungi sing kuwi to, Pak? Dudu. Oh, lah. Wes, Komar ya kurang ajar pisan, Mar. Oh iya, padha. Ayo. Bal tulungan, Bal. Tugel tenan kok, Bal. Weh, tulungan, kos.